cilikane terus wis kaya ponari. Wah, mesti konangan. Pateni mesti. Nggih. Mula. Oh, tapi wong awak dhewe saiki akhire terus wis nggambarno Nabi lahir iku wis kaya ngene, kaya ngene. Nabi lahir biasa mawon, wis rasa dadak digawe terus. Wah, bersinar. Ha nek bersinar ya konangan nek dikethok karo wong. Bolone abro. Abroha, kalau nasi cerita ke Nabi lahir bersinar tekan langit. Hanek ngoni digolek ikan wong Yahudi pateni biasa mawon lahir cili aneh rembes wong melumbah gitu. Le bocah ni ku naik melumbah itu mesti orang pati kaurus neng dindi. Wong bah ni ku teng pun di mawon naik ngurusi bocah raiso.